Siap. Siap. Iya. Siap. Siap, bentar. Siap. Mandori kayak ngerti rak. Oh. Awak sok gede mana yo? Dermolem. Utuh. Eh? Bulldozer. Mangan ini apa? Mumpung saya ini kayak rana mandori. Ayo mumpray. Santai. Wah, rana mandori kayak jangan. Eh, bosok. Seesok malah rewok. Kecil. Sebentar Pak Bos. Ampun diangkat iki janten niki lho. Eh, saya harus dijikil dulu ya. Iya, ini rodok nang iki tung peng 3. Nek kae durungkan kene. Kae tung peng 5. Si. Sik Bos gregesi ya Bos. Dan rung bayaran. 3. Kalau nak rodok iki apa? Ah. Oh. Apa bos? Iki ngangkate orang lewat di gendengke iki diangkat di junjung abot pak bos di junjung kali ini wah ini wes bos junjung kono wah jalan gue yang ngangkat benjol, gue yang gendong jol eh uang lo ini lo jol gue gendong iki gue yang tak gendong aku mesti kuat wes dong. Kudu rampung sebelum makan siang. Ya Pak. Siap. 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 Pokoknya ono. Kafe. Ya Pak Bos. Cepat. Yo. Yo jam. Mandor siji trewet kabeh. Eh, Bos. Halo. Juga mandor ngono wis langsung kirim isko. Iya. Ah dhewe mangane melu sapa? Buat. Rapi. Madam, Bos. Oh. Ya Pak Bos. Telungi. Oh, piye Pak Bos? Tarike. Dicopot. Cepet. Hey. Kleru. Oh. Ndik. Oh, ngomong to, Bos. Apa ngene? Kerja. Oh. Ya, ya Pak Bos. Awas sing ngene iki. Wah, kudu rampung tenan iki, Jo. Nek sowo nang kuwi.
Iki piro? Iki piro? Tunggu. Wah, yus. Balik yuk. Gua ibu yang ramutung. Bener khususin yang nongkongo kok. Udah, udah. Balik. Ya, delok film ae golek hiburan. Oh, Taman Ciri. Ah. Kita kusik yo nyarak iki jerine asline iki. Ah entuk lu entuk pangan kok ya to. Hektor kena memang mangane balung kok wau. Pedul kok. Ngopo kowe iki? Wil. Jerine ono balunge Hektor. Ngopo katene? Aku ngerti. Rangsume tolong pangan awak dhewe wae. Heeh. Mumpung ketu. Eh, sampeyan iki? Ya, yo. Pas. Kowe sing ngawasi, aku tak sing jemuk nang alon. Kowe sing ngono. Heeh. Yo kowe ngetutke aku. Ngetutke. Ha iya lho. Yo. Waduh, tikus udah sering. Loh, bisa mangan sego apa? Lawu jumbo, eh, lawu jumbo. Solo rantangan. Wah, jol, lawu, tempo, gak nen lemu. Misi sukses. Eh, Jol. Tapi iki lawe men siji. Piye? Mosok parowan. Aku daginge kowe balunge gelem. Ha padha. Sing kabeh. Wah, iki nganu Jol. Pita kaset digoreng. Ayo Jol, kita angkat Jol. Buat ini, ayo sih. Turun mana? Selamat. Mas, jom, ganti apa? Ganti. Tio goreng sambal goreng ati kentan gak no awake kok bagus mangane we omoe wentu komen iki parwan kabeh pupune ya parwan jangane parwan dilencengmu tione yo parwan. Ora tangi. Wah, berarti jan ke modele modal turu kebo kae. Sapa sing kaya kebo? Ora bos, ora bos. Tonggoku iki lho ngingu kebo maksudnya bos.
Nek. Yo bos, siap bos. Yo bos. Ini saya. Ya, tapi saya lagi. Ini saya. Yo kok cek toh. Nah. Hihi. Monggo matur mirsani. Masih tidur. Aman. Wah. Bos, madang-madang barang bos. Besok gue panganan meneh ya bos ya. Sopi sing panas ya bos. Nah. Awak dulu sama ngerjain mandor galak. Ayo mau, gimana mau? Tom and Jerry. Wah, rat kerupuk ini. Kerupukku. Oh.